Kok ayo. Kowe sapa? Mas. Yo jewu tak liwat. Mangko dhisik, mangko dhisik. Mandek kok dhisik aku tak takon. Kowe sapa ngaku nggih? Wong ayu. Aku pengiringe manten. Wah, edan. Manten ndi? Mantene kene ngarep. Laku nandi. Cek laku ngalor kek. Oh, ngalor nang ndi? Kae sak sawang nang kok kulon. Oh, laku ngalor mulon. Wah. Mandek koyo ngene. Aku nyawang kowe aku dadi bingung. Kadhe gak bingung piye ngene. Arep tak pangan ora mentolo. Ya nek bocah iki bocah Sukerto. Aku urip tanpa rawang kok, Mas. Oh, urip tanpa rawang ijen. Gak duwe dulur. Gak duwe dulur babar pisan. Wah, cocok nek ngono. Dawe bapak guruku kang ukir jiwa ragaku. Wong sing anake sitok dadi panganku manut kaya ngene. Tak gawe sarapan kowe. Ora apa-apa Mas nanging yen iso yen ora iso aja digawe ya, Mas. Oh, tak oyak paribasane kowe wong wadon. Repot karo celanamu kaya manggon senajan kowe mlebu lakaning naga paribasane. Kowe aja takon dosa. Tak untal malang kowe. Ayo nek iso uyakan, Mas. Aduh, oi. Tak saut. Yo. Manut kok iya aku ora meneh iki. Waduh. Oi. Oi. Ayo yang tak oyak nandi kowe yo. Ae. Mandek kok, Ayo. Senajan nandi ae kowe bakat. Ayo. Kowe nrimpeti nggonku kepengin ngerti marang dalanku. Iya uyakan aku. Ae. Wis tak cekel sik uyakan. Gawe ning sarapan. Oh, aja takon dosa. Ae. Wah. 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 Aku memang kok Mencolot to nek iso, hoi. Wah, edan. Bocah prawan. Nyerimpeti nggonku mlaku golek pangan ngalor mulon. Kae koyo manten temenan kae. Ditenono. Ana wong bepesanan ngalor mulon paribasane. Ora disyarati babar pisan. Oh, tak gawe playon. Sakabehing pengiringmu kowe. Ayo. Oh, sapa meneh? Sapa kowe? Edan. Kowe iki kok kaya aku. Jangkrik lanane. Kowe sapa? Ayo bocah loyo. Sebabe tanpa ruang. Wah, duwe dhuwur maneh. Gawe bapak guruku ana wong urip ijen diarani untang-anting dadi pepanganku. Tak gawe sarapan. Kadek dina iki wancine beduk. Kok melaku dhewe tanpa rengen-rengen, tanpa lilo-lidung, tanpa nyambat asmaning Gusti. Wayahe nggonmu mlaku. Yen krungu swara dan kae mandek dhisik. Lah, ya yo sing aku iki mang Islam ya ora Islam. Oh. Senajan ora Islam nek kowe iki mengtengahing beduk mlaku ngasuh dhisik. Lah sing ora ngasuh iki sapa?
Lah aku saiki yo ngaso wis iki aku yo reneng-reneng karo kowe ngono kok. Wah, edan malah balik di perkara iki. Yo. Pancen saiki ngasuh pas tengah adan. Reneng-reneng karo aku, catur nitra karo aku. Ya aku iki nek ngono kan yo ora dadi panganmu to. Lancen iki ngobet yo. Aku pancen kalah nanging aku mau ngalah dina iki tak oyak kowe. Arep nang ndi kowe? Iki ane oyak coba nek iso. Nah. Nah, dadi dipangan. Wah, edan. Atos ah. Nah. Kira. Wah. Ya ampun tenanane. Bocah edan iki. Oh, tak undang kowe. Hei. Undang. Oh, aduh. Ayo. Layu nanti kowe. Ayo, ya. Ayo. Ayo. Oi. Aku tak mencolot. Barang biasa iki iki ya muni. Iki ya mandek iki. Pak Jalip iki sing marai. Ayo, hoyaan. Layu aku. Ah, kaya ana omah. Wah, ki omahe sing didandani. Orang mari tak mencolot aku. Oh, sik keduren. Kaya ana sumur sing kosong. Aku tak delik nang sumur dhisik. Aku tak mencolot nang sumur. Ah, kulirake aku lak ra ketok karo wong edan kala muda mah. Oi! Wah, nyemplung sumur. Edan tenanane. Wah, wong ireng elek kok mlayu nandi. Mlayu nandi kowe. Tak sawang mong kaya nyemplung sumur. Tak jajale, tak deloke. Sumur ana papane malah nang mburi. Sumur ki sing apik nang ngarep. Padon tengen. Sumure salah nang mburi tak deloke. Aja mlayu kowe. Oi. Tak mencolok nyemplung sumur pisan. Oi. Cantrikku ora gelem njokokne. Wah. Edan tenanan. Sumur tak delok tak pencoloti. Jebul wong ireng elek mau malah mencolot munggah. Ayo mencolot randi kowe. Oh iya. Ya wis. Oi. Ayo huyan. Ora iso ta. Ora iso ta. Ora iso. Nancan kowe gagah perkosa kaya ngene ngoyo aku ora iso. Ayo, aku mari nyemplung sumur mencolot yo. Tak sabdo karo aku kowe. Ana wong duwe sumur banyune asat ora ditutupi. Oh, ditenono. Tak gawe pencolotan karo wong elek ireng iki. Ayo, mlayu nanti kowe. Ha, tutno aku ayo. Hai. Oi. Wis teko semene. Lakoni disingket dhisik. Wah, edan. Ya, wong elek aku wis ngerti apa kang dadi sediamu. Maju wing kok munggah ampe-ampe muncak ngreng medur to ngantong nika. Omana lo kemare to kang ambek Sleman. Mole. Ditenono. Ana omah antong-antong lo kemare. Tak gawe playon karo bocah ireng mau. Anjlok medhun.
ngejeloki wong adang gak disambat asmaning Gusti gak dirumat paribatane tak geprayot karo wong ireng mang wong elek mau wong elek aku gak ngetuti mlakumu aku krungu swarane kaya ana wayang tapi gamelane nritil ora gelem kalem ora gelem babar pisan ora apa-apa dikarepe karo sing duwe gawe padahal aku sing lebu aku goleki beburanku ya kuwi bocah ireng mang tak sawang kaya mlebu kaya ana wong digawe padahal aku sing teko amit padahal aku nyuwun sewu ya wis iki ae anane sing digawa kabeh gamelane ya gano lare wangi ndi iki tak golekne wangi iki melayune rene aku mlebu bakalan lai bergagat ugat-ugat satu lito kemal sabar sauntara padahal iki padepokan ngendi lai bergagat ugat-ugat satu lito kemal ya mun iki ngono padepokan Benda Sundang wae lah ta pesanggeran Benda Sundang lai bergeget uget satu itu ger kita ngono anak dewa kowe ngerti karo aku lai aja mung kita ngene senajan kowe mau bapakmu mbahmu aku ngerti kan bapakmu Bathara Kalapa wah edan tenan ngerti tenan mbahmu Bathara Guru to wah edan tenan yo pancen aku anak Dewa Kala lae bergeget uget sadurita mal arep nandi nggih kita aku golek beburanku kuwi ana sing mburimu kuwi mangko dhisik sarek tak untara lae iki ngono wis dadi tanggung jawabku tegese piye karo Bapak Jalil aku iki minangka dadi lantarane Guwak Sukerta iki buronmu nanging wis dadi tanggung jawabku aku ora idup buronku nang kene tak ubrak apik lan dibulungake mengko dhisik ger apa kita gak imut jarwane bapak guru kita lain nalika semono mejang karo kita ya kuwi aja pisan-pisan wani marang wong kang andarbeni Rajah Kalacakra aja pisan-pisan wani marang wong kang atmari atus sendang pangkuwatan lae bergagat uget satu lito mal wah edan tenanane nek ngono aku ora bisa njaluk beburanku beburanmu tak kulungake ngir kita ngono nanging aku njaluk pusaka sing kok gaya ya wi Kyai Kalanadah lan tulang geni wulungno aku wah
Iki peparingi bapak guruku kang ukir jiwa ragaku. Sapa sing ora ngerti? Aku ngerti. Nanging buburanmu tak wulungake yen senjatamu kuwi diwulungake marang aku. Waduh, kowe latala. Piye? Loro cacahe kuwi wulungno aku ora karo aku nggih, kita ngono kudu emek. Wah. Padahal ya. Pusaka sing tak gawa tak wulungake nanging aku janji. Mengko yen wis tak wulungake buronku burimu kuwi cendhel kuwi. Wulungno aku. Aja kuwatir. Rai bergagak ugek-ugek sadulita. Ya, tampanono ya Pak Dalang. Pak Dalang. Iki wujudane gaman loro. Peparingi bapak guruku kang ukir jiwa ragaku. Tampanono ya Pak Dalang. Nanging buronmu tak jaluk. Aja kuwatir. Mengko bakal tak wulungake. Ya. Tampanono Pak Dalang. Yes. Pak Dalang buronmu wulungno aku. Mengko dhisik. Pak Dalang lerwo tegese ngapusi karo aku. Mengko dhisik. Kowe arep bali lho ki apa ora imut yen pusakamu wis nang aku. Rungokno ya Kir. Aku tak ketembangan dhisik. Tolong sing meteng dhisik. Ger, rungokno ya. Lae bergagak ugek-ugek sadulita. Ingsun angiseni jatine ngranok pangeran kejaba Gusti Allah kang nyipta bumi langit. Ingsun angiseni jatine Muhammad utusaning Sun. Ya kang aran Allah ibadaning Sun Rasul rasaning Sun Muhammad cahyaning Sun. Ya ingsun kang urip tan kelaning pati ya ingsun kang eling tan kenaning lali. Ya ingsun kang wasgita ora kesemaran apa-apa. Ya ingsun kang langgeng tan kena ing wajib. Ya ingsun kang sampurna ora kekurangan pangerti apa. Biar padang sampurna ora ana apa-apa, ora katon apa-apa. Mung ingsun kang angliputi ing kahanan jati. Banjur ing kono nating sun mata aji wajib ning bentok gender rubon dari sarutama Kiai Pler gender samandiman pulang dari Pasupatis tak muter kang kadung senjata Kunto Paswara. Ger banjur ing kono sejatine naga bondo ana ing dadaku nagari jalal ana ing pangarsaku naga dina ana ing nggirku naga melet ana ing lesanku wijalah nurnake jati ngarang lebur saking kala diapit naga kala pinayungan naga dina saking kala ngawri marang ingsun iki kabeh perlu krana Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Kanjeng Nabi Muhammad hanya mati bumi ini banyu angin iki kabeh. Lempung suwung jagat tawa. Ya ingsun kang ngambah saka kersaning Gusti Allah. Waduh Pak Dalang. Kaya dilolosi